bersama-sama kita menyimak Maidatul Hasanah pada kesempatan sore hari ini yang akan disampaikan oleh beliau langsung Al-Mukarram Romo Yai Haji Ahmad Halwani. Beliau merupakan mursyid thariqah Qadiriyah Munasabandiyah sekaligus pengasuh pondok pesantren An-Nawawi Berjan Gebang Purworejo Jawa Tengah. Kepada beliau kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Pangarsanipun poro binispuh dalah poro kesepuan sedoyo, bapak-bapak sesepuh ulama dalah umarok, nuwun sewu ingkang buat waket kalau sebataken asmo karimipun setunggal muka setunggal sedoyo ingkang kita mulyakaken. Hadirin hadirat hafidhakumullah, siang meniko kula matur nuwun dhateng dzurriyah utai putra wayah Simbah Ki Haji Ahmad Jazuli Muhayyab inggih ingkang wonten dusun Lembeng Jambon Ponorogo ingkang sampun kersa nimbali kula saperlu nderekaken panjenengan sedaya ngaos wonten rangka pengetan haul almarhum wal makfurlah Simbah Ki Haji Ahmad Jazuli Muhayyab menapa dene Ibu Hajah Rodiyah Suharti. Mboten namung panuwun kula dhateng Allah, mugi-mugi matur nuwun kula dhateng dzurriyah utawi putra ayah Simbah Ki Haji Ahmad Jazuli Muhayyab. Matur nuwun kula mugi-mugi kelebet syukur kula dhateng Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh, tembungipun menika haul. Menawi pun serat Arab ha wawu lam. Haul menika wonten kamus bahasa Arab, maknanipun wonten werni tiga. Sepisan haul niku cara Arab, cara Jawinipun kekuatan utawi power. Contohnipun la haula wala quwata illa billah. La haula orono daya kekuatan bisa semingkir saka maksiat iku maujud, wala quwata lan ora ana kekuatan ibadah iku maujud illa billahi angin kelawan pitulungane Gusti Allah. Haul maknanipun daya kekuatan. Mila sok sinteno kemawon ingkang kersa ngatah-ngatahaken maslah haul wala quwata illa billah anggadhi kekuatan enteng ibadah, enteng ninggal maksiat. Mila nuwun sewu menawi tiyang kok enteng maksiat abot ibadah, mbok menawi mboten nate maos la haul wala quwata illa billah. Ingkang angka kalih wonten kamus bahasa Arab, haul menika saged dipun maknani kiwa tengen. Haul niku cara Arab, cara Jawa niki wonten. Contonipun al-hadiruna fi hadhil haflah yajlisuna haulal mimbar. Cara Jawinipun tiang-tiang ingin hadir wonten ing pahargyan menika lenggah sak kiwa tengen podium. Haflah niku cara Arab, cara Jawa niki pahargyan. Haul cara Arab, cara Jawa niki wonten. Mimbar cara Arab, cara Jawa niki podium. Nuwun sewu, jenengan lenggah sak kiwa tengen podium, leres. Kula wonten podium lajeng pun gantos kursi. Mubalekipun teng podium. Kula nuwun sewu, kula gadah pengalaman. Nate dipun timbali ngaos wonten ing Sumpiuh Banyumas. Wancinipun kula badhe minggah wonten podium, sederek protokol manggaaken tegas mawi basa Jawi. Kota sik kematan. Acara terakhir pengajian inti dumateng Romo Ki Haji Ahmad Halwani pekdal soal podium kalau suka akan mas. Kalau nanti nyawas pun suka nih podium.
betul-betul terjadi. Pada kula bata wangsul berikat kula tilar niku. Ingin angka tiga, dalam kamus bahasa Arab, haul menika bisa diartikan tahun. Haul cara Arab, cara Jawa ini tahun. Contohnya pun hadis. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazuru qatla Uhudin inda kulli haulin. Wa kada Abu Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali intaha duhal Islam an Abi Qatadah. Hadis menika maknanipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziarah ana ing kuburan Uhud saben-saben taun semenika Abu Bakar, Umar, Utsman lan Ali. Kebiasaan ingkang sugeng kemutan dateng ingkang sedo lajeng tilik kuburanipun paling boten setahun pisan. Niku kebiasaanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi gadah kebiasaan tilik kuburan paling boten setahun sepisan. Setahun sepisan niku lak cara Jawa cara Arab haul. Nabi rutin tiap setahun sekali berziarah ke makam Uhud. Termasuk wonten bapak pamanipun Nabi ke asmanipun Sayyidina Hamzah. Apa yang diperbuat Nabi ketika di kuburan? Pertama, Nabi menyampaikan salam. Kedua, mendoakan. Etika ziarah niku uluk salam riyin, amun langsung tahlilan. Ini betul. Uluk salam Nabi ngeten itu. Contoh salami kanjeng Nabi. Assalamualaikum ya ahlal kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat antum lana salafun wa nahmun lakum tuba'un wa inna insyaallah bikum lahikun. Etika ziarah niku salam rumiyin nembe tahlil doa dan ngoten iki menawi boten ngaos boten ngertos iki boten iki kula ngaji niku penting leres murid Sunan Kalijaga ngaji saben dina nuwun sewu. Sergap ngaji, ngaji bendino. Seorang pemuda ahli zikir. Pemuda niku bahasa Indonesia, cara Jawane Joko. Joko ahli zikir, lajeng dijuluki Joko zikir. Londo arep muni zikir, ra bisa muni tingkir. Sejarah niku. Joko tingkir ngaji bendino, orang mau beda, betok ke orang ini. Mudeng banget itu. Dawet ki yo penting, nek gawe parodi ning sing sopan gitu lho. Gitu. Joko tingkir ngaji saben dina, rekoso le mangkat ngaji, numpak getek disangga boyo 40 saben dina. Sultan Hadiwijaya Joko tingkir niku. Tentemolo niku saranipun, seragi. Kula kemis badhe iki ziarah tentemolo tekan makam Joko tingkir. Kula tidak ngaji teng seragi. Ngaji saben dina rekoso numpak getek disangga boyo 40 setunggal wekdal Joko tingkir mangkat ngaji numpak getek disangga boyo 40 ana kancane siji ra mangkat keri terus cokot boyo yo nggo lagu ngono sing keri cokot boyo monggo sing keri cokot boyo monggo sing keri cokot boyo singkeri dicokot pun mau dalu kalau ngaji tempur wajo moco ngerti ini terbangi so ngiringi terlibat di mana singkeri cokot boyo ayo singkeri cokot boyo singkeri cokot boyo singkeri dicokot boyo san singkeri cokot boyo singkeri cokot boyo singkeri cokot boyo singkeri dicokot boyo sing ngaji rati cokot ayo sing ngaji rati cokot sing ngaji rati cokot sing ngaji rati cokot. Sejarah telah membuktikan teng tanah Jawa ini Pak sing paling kendel wani nantang londo ki sing sregep ngaji sing paling kendel tentang londo sregep ngaji mondok ahli torekoh wonten tiang sregep ngaji mondok ahli torekoh
lahir wonten dusun Tegalrejo, kecamatan Tegalrejo, Yogyakarta. Asmanipun Antawirya. Mondok teng Tegal Sari Gedis Ponorogo dadi santrine Kyai Haji Hasan Besariwan Kyai Haji Nur Sodik sejarahnya. Antawirya ngaji dikir tasawuf dengan Kyai Haji Taftazani Kartosuro. Antawirya ngaji tafsir jalaran dengan Kyai Haji Baidowi Santren Bagelen Purworejo. Kyai Haji Baidowi punya putra namanya Kyai Haji Hasan Mukibat. Salah satu keturunan Kyai Haji Hasan Mukibat hari ini menjadi Menteri Perhubungan Bapak Insinyur Budi Karya Sumadi. Antawirya menika Pak nuwun sewu ngaji ilmu hikmah kanuragan. Di samping datang Kyai Haji Nur Sodik Tegal Sari Yudhis Ponorogo, ugi Antawirya ngaji ilmu hikmah datang Kyai Haji Nur Muhammad Ngadi Wongso Salaman Magelang. Ilmu kanuragan ini cara banter, cara banser bangsa ini Muntal Godri bareng bareng petuk bareng di bangsa ini kayu stigi mudeng bener. Antawirya sedo dipun sarekaken teng Makassar ujung pandang dekat Pantai Losari. Ibu-ibu samenate preso Pantai Losari dereng di kula sampun. Ikan kerapu di Pantai Losari paling enak se-Indonesia. Kata anak-anak muda, konon Pantai Losari itu pantai bertemunya Daeng Lala dan Elvi Sukaisih. Ketemu di situ untuk memadu janji, tapi akhirnya Daeng Lala ingkar janji pindah ke tanah Jawa. Elvi Sukaisih menangis merong-rong kesakitan karena ditinggal oleh Daeng Lala. Itu kan cuma lagu, judulnya Sumpah Benang Mas. Antawirya patunge numpak jaran putih nganggo jubah serbanan ana kerise dipasang teng alun-alun Kota Magelang. Sangisor patung ana tulisane Turangga Tinitihan Sesekaring Bawana. Kuda sebagai kendaraan jadi bunga dunia. Antawirya oleh pemerintah namanya dijadikan nama kampus negeri di Kota Semarang, di Tembalang dan Pleburan. Bahkan oleh pemerintah Antawirya namanya dijadikan nama Kodam Jawa Tengah dan Yogyakarta. Antawirya terkenal dengan nama Pangeran Diponegoro Mondok teng Tegal Sari Yedis Ponorogo. Putranipun Sultan Hamengkubono kaping 3 garwa saking Pacitan. Ngoten iki. Asmane asli Antawirya. Asmane Kiai Abdul Hamid. Asma masyhure Diponegoro. Dene asmane komplit Kyai Haji Kanjeng Bendoro Raden Mas Antawirya Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati Enggalogo Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Baslarong apal. Dadi kiai kan ora ngapalke barang iki bener. Kadang-kadang wis ngapalke ora dudah kok nggih bener. Untung putra wayah Pak Kyai Jazuli undang iki. Itune mboten nggih bener iki lho. Pramila menawi njenengan kersa tindak datang Kota Magelang, mresani kamare Pangeran Diponegoro wonten kantor ekskar Jenderal Gedung, sekarang namanya Bakor Widya Jateng, dekat bekas kantor BBKRI pertama. Diponegoro gadah tilaran 3. Tasbih, Quran, tasbih, kitab takrib, kitab mazhab Syafi'i. Tinggalane Diponegoro pisan Quran. Kok Quran? Diponegoro seorang muslim. Pengkale tasbih, kok tasbih? Diponegoro ahli dikir, malah torekoh Diponegoro. Profesor Salim Said, guru besar ilmu pertahanan di Jakarta mengatakan Diponegoro tokoh torekoh. Habib Lutfi bin Ali bin Yahya Pekalongan, One Team Press mengatakan Diponegoro torekoh dobel, yo satoria, yo kodiriah. Dilaran kaping 3 kitab takrib, kitab madhab Syafi'i, maka Diponegoro bermadhab Syafi'i. Trawehipun kalih dosa rekangat, subuhane nganggo kunut, jumatane adane loro, salate nggo usoli bar salat wiridan yen ruwah sadranan. Lho iki betul niku ahlus sunnah wal terus saiki jenengane Nahdlatul Ulama sing duwe lagu Yalal Waton sing aran Mbah Wahab. Leres Mbah Wahab niku perusak durungi winarah. Nuwun sewu, Indonesia merdeka tahun 1900. Ning tahun 16 Mbah Wahab sampun ngendika Indonesia tanah airku. Tahun 16 men ngendika.
mung le ngendika mawi bahasa Arab. Menawi mawi bahasa Indonesia diuyak-uyak londo iki mboten niku. Le ngendika mawi bahasa Arab lan mawi lagu Bapak Indonesia biladi antaun wanul fakhoma kullu mayya tika yauman tomi hayal kohimama Bapak ngerti kok Indonesia biladi cara Jawa ini Indonesia tanah airku ngoten itu tahun 16 pun ngerti kok ngoten itu sejarah itu. Ketika Bung Karno membacakan teks proklamasi di Pegangsaan Timur Jakarta, tampillah Putra Tarekoh mendampingi Bung Karno. Nuwun sewu, ada guru tarekat Kholidiyah Naksabandiyah dari kampung Batu Hampar, Payakumbuh, Sumatera Barat bernama Ustadz Haji Jamil, punya putra bernama Muhammad Hatta, mendampingi Bung Karno ketika Bung Karno membacakan teks proklamasi di Pegangsaan Timur Jakarta. Mulo Pak Hatta ki putra tarekoh ramane guru tarekoh Kholidiyah Naksabandiyah. Jadi tarekat ikut menghantarkan kemerdekaan. Jadi Pak Hatta ki ramane guru tarekoh. Saya sejarah Pak Hatta putra tarekoh rata diterangkan di sekolah sing diterangkan mung Bapak Koperasi ngono. Ini betul. Sejarah iki. Kula-kula niku tertarik almarhum Simbah Kiai Ahmad Jazuli sebagai mursyid tarekoh kok fatroh pinten tahun nih pinten tahun walikun tahun milo untuk mengisi kekosongan guru tarekoh nembe meniko dan putra Mas Zainul Abidin wonten lebet sampun kula khirkoh kula lantik sebagai guru tarekoh merasakan kekeramaan Pak Jayuri. Kalau mangke kapan-mana yang berada di BAP, ora perlu mengundang kulo cekap dan Pak Jayuri sama cekap. Sampai kulo ini dan sepuluh si tarikan lebih. Nanti seksi kamas-kamas ikun lah pengurus NOMBC dan seksi ini. Mugi-mugi tarikoh tambah berbokong ya. Tarikoh ini penting Pak. Tarikoh ini apa? Metoda pendekatan diri kepada Allah. Kalau metodenya pakai metodenya Syekh Ali Abdul Hasan As-Sadili, maka namanya Tarekat Sadiliyah. Kayak Habib Lutfi bin Ali bin Yahya Pekalongan. Kayak Simbah Kiai Ahmad Abdul Haq Dalhar Watu Congol Muntilan Magelang. Kayak Simbah Kiai Mustaqim Tulungagung almarhum ramanipun Pak Yai Jalil. Nggih. Saiki iki Gus Saladin iki bener. Sadiliyah. Kalau metoda pendekatan diri kepada Allah pakai metodenya Syekh Bahuddin An-Naksabandi namanya tarekat Naksabandiyah. Kados Mbah Umar Baran Kediri itu. Mbah Umar Baran Kediri. Kalau metodenya pakai metodenya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani namanya Qadiriyah kados Mbah Jazuli almarhum niki. Ternyata bayi Jazuli ini sangat ipun tarekoh ninggai pun saking Mbah Ki Haji Suhaimi lenggah wonten Malaysia asli Pekalongan. Mbah Suhaimi mendet saking Syekh Sirat Pontian Johor Baru Malaysia. Syekh Sirat saking si Mbah Ki Haji Jarkasi Berjan Purworejo Kleres Mbah Bidik Kulok ya Mbah. Ini sejarah. Kula menawi ngawas wonten Johor asring pinanggih panca-panca saking Ponorogo. Ada mubalek dari Ponorogo di Johor namanya Ustadz Suhail Hisri Melung Johor. Mas Yudri. Kurang makin mulut lagi Johor. Kurang asring pinanggih panca-panca Ponorogo dan Johor kata. Malah nanti kalau dipun timbali ngawas dan dusun Sri Melung, tiang-tiang Ponorogo timbali kalau wadri ing Johor, menikah kalau badai minggah dan podium, protokolnya ketika terkulo Pak Kiai nanti pakai bahasa Jawa saja tapi yang kasar. Johor ngoten iku. Kan gue bahasa Jawa. Ternyata sing ngaji tiyang Ponorogo ngoten. Sejarah iki. Mila kepareng nuwun kala wau Pak Kiai Zainal sampun kula tunjuk sebagai mursyid nggih. Terus mangke sak wajar badhe ngesakaken beat
Mboten perlu mudah kula cekap jasaipun Pak Ijai sebagai mursyid Khalifah Thariqah Qadiriyah Naksabal supados zikir berkembang niki. Allahumma amin. Zikir niku penting, Pak. Adzikru afdalu minal jannah wa ma fiha. Zikir kuwi luwih utama timbang swarga sak isine. Lima ada li anna dzikra haqqullahi wal jannata haqqul ibad. Mergo zikir iki hake Gusti Allah. Swarga hake kawula, hak Allah di atas hak kawula. Swarga iki hake manungsa, Gusti Allah. Yen zikir hake Gusti Allah. Hak Allah di atas hak hamba. Mula zikir luwih utama timbang swarga sak isine. Ben ajeng nganggo guru jenengane Thariqah Les. Mila Simbah Ki Haji Ahmad Abdul Haq Dalhar Watu Cokol mundilan Magelang Al-Arif Billah Mursyid Thariqah Sadiriyah ngendika salat tanpa wiridan padha karo kapal tanpa penumpang. Senajan kapale gedhe kosong tanpa penumpang nang segara kenang ombak goyang ditumpaki ora tenang kula wong salat ora kok ora ta wiridan kon khusuk angel metu. Supaya wiridan ajeg nganggo guru jenengane Thariqah. Basyim As'ari pendiri NU gadah guru syariat gadah guru Thariqah. Guru syariatipun Basyim As'ari Syekhuna Khalil Mangkalan Madura guru syariatnya. Kedua Sayyid Abbas Mekah. Dene guru Thariqahipun ternyata kula gadah sejarah terbitan Pondok Tebuirin Jombang menyatakan Mbah Ki Haji Hasyim As'ari menika bi'at Thariqah Qadiriyah Naksabandiyah dateng si Mbah Ki Haji Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan di Pomenggolo Termas Pacitan Jawa Timur. Jadi Mbah Hasyim As'ari jadi anak Thariqah sejarah Pak Dik kalau pinanggih Gus Kiki tebuirin kelematan Gus kalau kok gadah sejarah Mbah Injilingan, Mbah Hasyim ternyata bi'at Qadiriyah datang Mbah Mahfud Termas leres sebetulnya Gus Kiki ngerti kok leres sebetulnya pendiri NU Mbah Hasyim As'ari ya Thariqah mulai yang mes ngerti pendiri NU Thariqah kok isyono pengurus NU si gurung Thariqah kuwi berarti pengurus NU si gurung Thariqah dulu mudun betul Pak Injil mudun betul genah betul ini. Termas menika sing sepuh Mbah Mahfud ngesto Thariqah Qadiriyah. Ning Mbah Mahfud kathah lenggah teng Mekah. Mbah Hasyim As'ari biatipun teng Mekah. Dulu menjadi katipnya Mbah Mahfud Termas. Adikipun Mbah Mahfud sing ngesto pondok Mbah Dim biati Termas. Iku. Adikipun Mbah Dim ngesto Thariqah Sadriyah si Mbah Haji Abdul Razak Termas. Gadah murid si Mbah Mustaqim Tulungagung. Tumugi Yai Jalil saiki Gus Saladin. Kadang mulai teng Purworejo si Mbah Ki Ahmad Sirat Jambul Bringo Purworejo. Ngoten niku. Dan lain sebagainya. Mila wayahe Mbah Hasyim As'ari sing nate dados presiden nggih Thariqah sinten Gus Dur. Gus Dur niku gadah guru syariat, gadah guru Thariqah. Guru syariatipun Gus Dur ing antarisipun pertama Promo Ki Haji Fatah Hasyim Tambak Beras Jombang. Porosmaipun Romo Ki Haji Muhammad Ahmad Sahal Mahfud Kajen Pati. Guru syariatipun Gus Dur pertama. Guru syariatipun Gus Dur kaping kalih Romo Ki Haji Khudori Iksan Tegal Rejo Magelang. Gus Dur yen mondok teng Tegal Rejo. Dene guru Thariqahe Gus Dur tahun 83 menjelang terpilihnya sebagai ketua umum PBNU di situ Bondo, Gus Dur talkin di Thariqah Qadiriyah Naksabandiyah datang si Mbah Haji Son Haji Jimbun Giwang Retno Seruwon Kebumen Jawa Tengah. Gus Dur ki Thariqah. Biatipun datang Mbah Son Haji. Sinten Mbah Son Haji, orang sebaipun si Mbah Haji Asrori Kedinding Surabaya. Mbah Son Haji dados guru Thariqah dipun angkat dening besanipun si Mbah Haji Usman Nadi Al Ishaqi Surabaya. Mbah Usman saking Mbah Haji Romli Tamim Petarangan Jombang dan seterusnya. Ngoten iki Pak. Jadi Magelang niku wonten Kiai Mas Purwali.
gadah guru syariat, gadah guru toriko. Lahir wonten Jeporo, asmanipun Mbah Ki Haji Hasan Askari, lenggah teng Desa Mangli, terkenal dengan nama Mbah Mangli. Undang wali. Gadah guru syariat, gadah guru toriko. Guru syariat Mbah Mangli pertama Simbah Ki Haji Ibnu Hajar Tempel Sari Kali Kajar Wonosobo. Guru syariat Mbah Mangli kaping kalih Mbah Ki Raden Rohmat Kleteran Grabak Magelang. Dene guru toreko Mbah Mangli, Mbah Mangli beat toreko Kholidiyah Naksabandiyah dateng Simbah Ki Haji Arwani Kudus. Sing wali wae butuh toreko kok. Kula njenengan kantor derek leres kantor derek kula mugi-mugi ingkang dereng tarekah inggal semua derek tarekah Allahumma suwun sewu Allah nadika malam yakurni falzam bidzikri ismi li'anna ismi lam yufarikni Allah nadika hadis qudsi sing sapa ngira iso eling nyang ingsun sebuten asmane ingsun mergo asmane ingsun ra bakal pisah karo ingsun dawuhe Gusti Allah. Mula dikir ki nyebut asma Allah niku penting. Malah kula kepengker kula matur pengajian wonten Sragen. Ketika Gestapo PKI meletus membunuh para jenderal, jenderal yang sudah tarekoh selamat sendiri. Siapa beliau? Almarhum Bapak Jenderal Abdul Haris Nasution, masih menjadi jenderal aktif Kepala Staf Angkatan Bersenjata. Sampun bi tarekoh Qodiyah Naksabandiyah dateng Romo Ki Haji Musta'in Romli Pekarangan Jombang. Niku sejarah niku Pak. Wau kula matur sing paling kendel natang londo guru tarekoh jenderal asmane di mana asmane pun kumpet apa jadi buat menaik wonten yang kepada ngerekam kalau langsung limo wong di mana kalau ikut yang soleh ikut disebut asmane temurun rahmatnya Gusti Allah. Sing pada ngerekam monggo peluang suri HP siap namun siap 86 gitu monggo peluang suri asmo pangeran di mana iki pun siap Kiai Haji Kanjeng Bendoro Raden Mas Ontowiryo Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati Ingalogo Sayyidin Panotokdomo Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Guaslarong. Apal? Apalagi mau gua selarong kok. Kula rumiyin wonten film Diponegoro judulipun Pahlawan Gua Selarong. Aktoripun Ratna Timur, asmane asli Ahmad Suratno, bapake kepala KUA Sido Arjo mriku. Aku rajo ketemu-temu ya. Lah sakniki wonten film Diponegoro tapi isine membelokkan sejarah. Judulnya Jejak Khilafah, itu membelokkan sejarah itu. Katanya Diponegoro itu khilafah, enggak benar. Memang Diponegoro bergerak Khalifatullah fil Ardi, Khalifat Tanah Jawa. Tapi itu bukan gelar kenegaraan, gelar ketokohan. Berbeda gelar tokoh dan gelar kenegaraan. Itu guru tarekat pun semuanya khalifah. Itu gelar tokoh, bukan gelar kenegaraan. Ngoten niku. Ini sejarah itu. Film Diponegoro sing enggal berjudul Jejak Khilafah Nuwun Sewu itu membelokkan sejarah. Betul leres. Yang benar adalah Pahlawan Gua Selarong. Oh, tempat sejarah itu. Milo, dikir niku penting kalau matur ngendikanipun Allah sing raiso eling aku sebutun sebutun sing raiso eling ingsun Allah ngendika sebutun asmane ingsun mergo asmane ingsun ra bakal pisah karo ingsun meneng njenengan derek tarekah Qodiriyah paling boten batu serat ki nyebut ping 165 leres la ilaha illallah
Dikir sir iku wonten 300. Dikir jahr yang pakai suara untuk menghapus dosa-dosa yang nampak. Dikir sir yang enggak pakai suara cuma di batin untuk menghapus dosa-dosa yang tidak nampak. Nuwun sewu. Dosane kula njenengan sing ketok kala sing boten ketok kira-kira kathah pundi Pak Bu? Kata sing ra ketok nggih mboten niku. Kangge busek dosa sing ra ketok perlu dikir sir. Yang gak pakai suara Allah Allah yang dibatin teng ati rumiyin kanjeng Nabi mucal dateng Sayyidina Abu Bakar Siddiq nalika teng gusur badhe hijrah sahabat Abu Bakar Siddiq diwarai dikir sir nang ati tanpa suara tanpa bisik-bisik tanpa bisik-bisik apalagi bisik-bisik tetangga mboten niku lho nama lagu kok mboten niku cukup dibatin teng ati Allah itu dikir sir. Sinaran Sayyidina Abu Bakar Siddiq diparingi dikir sir dene Kanjeng Nabi. Nabi lak ngendika, "Lau wuzina imanu Abi Bakrin bi imani ahli ardi, la rajaha iman Abi Bakrin ala imani ahli ardi." Kata Nabi, andaikan iman Abu Bakar Siddiq ini ditimbang dibanding iman orang sedunia, isih kandel imane Abu Bakar Siddiq mergo dikir sir niku. Malah dalam hadis yang lain Nabi mengatakan ma faddalakum Abu Bakrin Siddiq bi salatin wa siyamin walakin bi sirrin ukhira fi sadrihi. Nabi ngendika imane Abu Bakar Siddiq anggone kandele ngumpuli imane kowe kabeh ra mergo salate ra mergo pasane ning mergo dikir sir sing nang jero ati iki. Ning ampun salah paham yen ngono rasa salat rasa poso sing dikir sir ngawur iki. Sholat kosoki anda nih nuwun sewu dikir sir ini ketebalan iman nuwun sewu arep munggah rene arep sir nang kene lewat ondo niku sholate pasane ngoten ta apa salah ta saged dipun tapi nggih mugi-mugi dengan tapi saya ini pun nggih iki dados kampung ngaten atur kula nggih penting mugi-mugi Torekoh tambah berkembang Allahumma. Ingkang terakhir nuwun sewu kula kepingin jenengan siji sregep ngaji amin ping kalih paham isi pengajian mbok menawi kersa kula gadah dunganipun kula nampi donga saking Dr. Sayyid Ammar Asmi Ar-Rafati Al-Jilani Al-Hasani Al-Husaini Imam Masjidil Aqsa Dzurriyah Syekh Abdul Qadir Jailani. Mangke jenengan maos badhe salat sepisan mawon. Monggo dipun tirakaken sing astu HP, monggo silakan rekam. Dongaipun pendek sangat nggih. Siji supaya sregep ngaji, ping pindho paham isi pengajian. Pergo ana sing sregep ning ora iso paham, leres. Ana sing paham ning ora tau ngaji nggih mboten iku lho. Leres? Siap sampun monggo. Bismillahirrahmanirrahim monggo. Ya Mu'allima Ibrahima Alimni Ya Mufahima Sulaimana Fahimni Ya Mu'allima Ya Allah Ya Mu'allima Ibrahima Ya Allah Kang paring ilmu dateng Nabi Ibrahim Alimni kula aturi paring ilmu dateng kula ya mufahima Sulaimana ya Allah kang paring paham dateng Nabi Sulaiman fahimni kula aturi paring paham dateng kula monggo donga menika kula ijazahaken dateng jenengan sedaya dipun was pisan mon tiap-tiap bakte sholat fardu syukur kersa dipun ketok tularaken dateng putra-putra dalam payah-payah jilin alit sepatus dungu menetapun pekaten atur kula ugi-mugi wonten manfaatipun sedaya kalepatan nyuwun pangapunten hadanallah wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin kepada Romo Yai untuk bisa menutup dengan barokah. Monggo kita dungani rumiyin nggih.
Nuwun sewu Pak Bu, mangke menawi kula donga, kula suwun panjenengan ringankan lisan untuk baca amin. Saya baca kitab tafsir sawi. Di situ Syekh Ahmad Sawi mengatakan ketika ada doa, ada orang baca amin. Begitu terucap kata-kata amin, terciptalah empat malaikat. Allah menciptakan malaikat dari huruf alifnya lafal amin, dua dari huruf mimnya lafal amin, tiga dari huruf ya'nya lafal amin, empat dari huruf nunnya lafal amin. Begitu terucap kata-kata amin, terciptalah empat malaikat. Empat malaikat diperintah oleh Allah. Allah dawuh malaikat-malaikat sing padha maca amin kok dongakno supaya dosane kabeh diampura Allah. Allah dawuh malaikat-malaikat sing padha maca amin kok dongakno supaya penyuwune kabeh disembadani Allah. Menawi siang menika tiang setunggal mas amin ping kalih dasa, terciptalah 80 malaikat. Leres. Nuwun sewu ngrawuh pinten kirang langkung mriki Pak Yai. Sing pengunjungi pinten Pak Yai? 600 langkung 600 niki 700 dadi pirang niku 700 ping 8 dosa pinten 50 pinten 56 56.000 malaikat siang ini mendoakan kita semua. Donga malaikat mesti mandini terus bisa mari sak panci-panci wonten donga ringankan lisan kita untuk baca Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sayyidatina ashabi rasulillahi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi umazidah ya rabbana lakal hamdu kama yang bagi cerkani ba'ani misulfani wa maghfir lana durbana khotoyana kullaha wa durba ambayina wa umadina wa ajdadina wa jaddadina wa masyayikina wa syayhi masyayikina wa durba kafatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal amat Allah ya Allah ya yasir wa la tu'asir ya mujamil wa tujamil ya yasir wa la tu'asir rabbi tamim bil khair yasir lana kulla asir fa inna taysiru kulli asir alika yasir ya man la yahtaju ilal bayani wa tafsir hajatuna ilika kathiru wa anta alimun biha wa basir ikhdi hawaijana hawaijat dunia wa akhirah Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tad'ul biha hadal masjid ma'muran bin nur wal huda wal rahmah wal hidayah wal barakat wal khairat wal kutuhat wal fiyudat wa kahtatid jama'ah wa talamid wal arzak wal istiqomah wa sikhah wal afiyah wa ala alihi wa sahbihi barik wa salim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi baraka wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Sedaya kalepatan nyuwun pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.